Secara band otot-otot kaki peredaran darah semakin lancar ya. Cumeneng sik niken. Monggo sik niken jumeteng. Ya. Cumeneng. Ya cumeneng. Maksudnya bojone cu saiki wis meteng ngono lho, Mas. Bayu. Bocah kok lunyu ilate lho ya. Nah, aku lunyu bar kemuoli ya. Daglan ngurusi wong meteng. Lah kula niku sensus kok Mas nang dalem niku. Nggih. Ayo kene, awak dhewe sebagai pengamat. Oke, pemirsa. Heeh. Komentator. Ya betul sekali. Pengamat kita. Lho, kok pengamat yo sampean niku dhuwe karo ngono. Kok yo pas ya, klambi bareng. Langgan. Lah yo omongane. Apa dudu ijo boga moko ra janjian lho. Ijo kari. Iku kudu ora sehat. Niki Mbak Lusi worong-rong. Niki sak jero-jeroane padha iki. Lah yo. Masa kan ngangen ping kembang-kembang. Ora. Masa wis tau ngincengonanku. Bayar. Kula niku wis barang ngaten iku. Aku angger. Akhirnya saya mau terus, no, aku tak duduk ya. Sehat, ya titik kok isik toh penonton nih. Nyuwun sewu, Mas Akbar lenggan apa jumeneng bu? Ngadek. Masa dalang lo ngadek, kok diarani dalang yak-yakan. Iki permintaannya anu weh. Pamundutan. Pamundutan. Nyuwun sewu, Mas Akbar lenggan apa jumeneng? Jumeneng. Eh, ini lunggo neng wis ana sing jumeneng iki. Maksudnya lunggo wis enek sing ngadek. Tapi gak kelihatan nih. Iya, iya. Yo, yo. Duh, kadang aku linggih lho. Ngadek, penonton ngadek. Oke. Rame ya ampun. Piye, piye. Kalau tak lawan, mau